bisnya di mana dah? Pak RT. Li sabar pengen ketemu karo kakak sun banget rindu yen wis kelingan sampean lalen turu ugak lalen mangan Bapak Yana Ibu Ona Wong Banjar Lor demen awan bengi selalu kebayang ning wong ganteng kulang rasa penasaran ada teh wong lagi demen kelingan bae mas iya mengkono niku selalu sesambat ning sampean singgawe kula kedanan atur nuhun Mbak Aila yang kembangi kuning karo kakang kula ingin kesani sabar pengen ketemu karo kakak sun banget rindu yen wis kelingan sampean lalen turu Oman sing ning ana ning Taiwan kayang kenen teman rasane wong lagi demen awan bengi selalu kebayang ning wong ganteng pulang rasa selalu sesambat ning sampean sing gawe kula kedanan lupu yang kembang iku karo kakak kula ingin kesani udan gerimis ning tengah wengi rintik udan kang melu nyakseni
gak